Jolimbung. Ya. Jolimbung kan damun jenenge. Nggih. Oh. Etan no. Kuwi ngalur iki mon. Oke sedulur, terima kasih untuk Anda yang sudah mendukung channel Sultan Syafaat Terapi Serebral. Dari sini Anda bisa mendapatkan informasi tentang kesehatan, pijat refleksi, pijat urat, toto syaraf. Teteh ya. Ini piye iso disadani? Iso diratake. Anu lek penyakit sing ngoten-ngoten niku anu, Pak. Niku dari penderita barang niku pengaruh. Dadi pihak penderita ini Kudu disemangat. semangat sembuhe kudu tinggi. Iya. Kayak tiang ngoten niku kudu sering dijak guyon. Lek perlu malah nyeteli video pelawak-pelawak sampai dhek iso kemekelen iki malah tambah apik. Iya, iya. Ngoten. Salah tiang stroke niku mesti gadah darah tinggi. Kayak tiang darah tinggi niku cara kadar emosi ini kan tinggi. Iya, ora tak anu iki. Dereng rampung padahal dereng diwalik niki. Iso ketahanan. Si ambekane ya terus. Kula racik nih jamune. Ajeng langsung kula betak niki mergo ora ngerti Heeh, keluar. keluhan. Lek teng griya niku saged. Sikile pun enteng, Mas. Demongi tanggane masuk klinik iki. Ngantos kula wasuk nika panggih jenengan nika. Iya. Kula wasuk jam 11 dalu kok. Sekae iki kan. Nggih. Lah niku ki sing buke sebelah sing mau dilamane mati Pak. Rasa niku lokal mlaku mungan kita seneng. Ngerayain sikil to, Bu. Saking senenge ya. Penyumbatan pembuluh darah. Bu. Enake bar, Pak. Nggih. Iya. Kok malah mudeng to? Lah iya ta. Daluan. Kenapa sering nguyuh? Yo ora lek. Ora nemen nggih. Dak. Tapi melorot utang sampean. Malam ora ya. Nggih. Kok sama kuwi njaluk warah apa yang Bu ya? Aku ndelok anu nek gawe esok. Tak kira kon Kayak marai kok- ladrang selamat. Buke lho. Apa bawane? Buke mos. Bojo kula niki riyen Mos saged. jatil Pak, jaman riyen. Tapi jatil jaman riyen. Dadi Barane garap ae maiti barang e kira-kira. nggih. Maiti sing lek pokok. Luwas kok niku. Jatilan nggih. Dan niki balatane Masri. Lah iya. Lah Nggih. Nek asri barane Masih. maiti kuwi. Nggih. Maiti warung niku. Paiti. Paiti. Ini Pak Joyo Pak Wo kene lho. Saiki rapi lek jati lore mbaing lho. Maiti. Paiti. Paiti kan oleh Lore mbaheng lho. lore mbaing lho. Sopo ya? Sinten sing salah? Sapa ya jenenge ya? Lali aku. Jadi dhuwur. Lali aku jenenge. Kemudian Pak Nggone Yura ngalo kan damun to. Nggih. Ngalo di mulon. Lali aku kan. Damen kamu tua. Alah. Damun iki panira. Kami Panira. Jawa. Panirae Pak Jolimbung. Ya. Jolimbung kan damun jenenge. Nggih. Oh. Etan no. Kuwi ngalur iki mulon. Lurungane Lurah Agung lho. Nah, bener. Mending Lurah Agung. Mahal ya jenenge. Dari ini sering Pak tanggapan darah mriku. Iya, Pak Dewi. Bloke Mbah Kecu, bloke. Jenggone si anu kan kuwi manten maiti bareng kuwi. Jenengan. Maiti ya. Sopo to kok ora paham ya. Engko mbae Paling bocah-bocah saiki. ngene mbae nanggap wayang ae sapa ya? Mbah Sendo. Sapa? Mbah Uti to. Heeh, Mbah Uti. Ya. Paling Pak Sentuh kae. Ngendi main iki?
Mbah Sibo sampean tepang Mbah Sibo. Mbah Sibo besut. Pokoke kulon dhewe kok. Jati. Jati kulon dhewe. Pak Sendo paling. Pak Sentong. Jarno to, nggih. Jarno. Iya, Jarno. bojone Keti. Nah iya keti kan Paiti kan Jadel. Etane anu, Netane Lurah Agung. Pak. Lurah Pak Agung. Hmm. Piye jadel to? Jadel karo Garut. Alah. Di tahun 9345. Nggih. Kula sik alit. Wong tak belajari kendel kadang sok nyuting riyo kendang ngedre kok tak syuting. Kok ganceng ngomongane wong lho. Wong kula sik SD lho, Pak. Oh niku. Nggih lho. Ya, Dereng padha tek Jawa, Di foto ae. sik SD. Ngomongane Mbah Wo Kucing nih. Kula. Iya. Buang napas, Pak. Dibuang napas. Alhamdulillah. Lajeng itu mawon. Ini. Wah, mak. Ngora ya, aku batinku munjuk. Tapi kadang kan uwes. Malah berarti. Tapi ambekane kerasa anglong. Benten. Terus aro tak anglong. Jare ibuke kae. Iya gek entang genten aku kok. Santai, masih mulai kok bengi lho. Ngene iki ra Jare masalah. ibuke iya gek entang gek genten aku kok. Aman. Jare Tenan. Pas ndalang ning kabupaten ke Pak Bugus sih kulon dhewe ya ya. Iya, Ini misalnya lek. Lho, Nggih. iki bar. Mirsani kula kok ndalang kok buar ngoten niku Boro-boro, sekeco. Gara-gara aku medun kan. Teng pundi mawon pokoke. Wayang ki wis akeh hadir. Ora ngerti. Apa meneh kek kados ning Seban ngoten nika. Wis demen aku wis mergo mligi lakon. Iya. Beda karo tanggapan iki kadang sik iso ngungkrep sithik. Cuman pendak minggu manru likur anu to. Napa? Ning Pasiban. Sinten? Ning malam likur. Sinten, Pak? Iki Mas Joko. Joko Suwindro. Nah, Joko Jenangan. 22 niki. Dek mben Oh, sing kae. dempen nika to. Nggih, kula mboten mriko kula. Kan biasanya minggu terakhir. Nggih. Kula malah dari Pak Anom. awar didin teng carat lho nika. Nah, iya. Mbah Yatno. Iya. Di tahun melu ra gelem kok. Mbah Yatno medal kok. Barengan Mbah Yatno enten carat. Nggih, bareng Mbah Yatno. Wonten digregel gulu. Nggih. Tapi mending masih ya. Karo lek wong biasa ngene biasa di parah. Gimana? Pak iki wong seni dadi cara mikir iki ora nemen-nemen. Relax nyantai. Rileks iso enggak nguduk.
Iki mesti wapet sirahe urung. Nggih kok. Urung digawak. Wonten nggih. Masih mlumpuk nang mriku. Kemu. Menjauh. Lemas mau. Ya kan? Tombo teko lara minggat. Kan lunga ki sik sok kirim surat. Minggat. Dadi lek minggat kan wis ora balik, ora kabar-kabar. Rasa SMS kita. Lah nggih, rasa sama cerita. Ini kadang-kadang sik ngabarne kok. Dan Oh, kalau romi giat. Kadang jak ngomongan sok ora nyambung. nggih, Iya, mergo ngrasakne sirah rasane kemeng kuwi. Tapi kok ngoten. Namung darah sing teng otak niku lho mboten lancar. Lah iya. Pancen sing garane mumet. Ternyata nih enak ya Iya. supaya lemas pak, relax lemas.